Nggih. Ya ini kutut manggung. Ya ora apa-apa. Kyai Jepang iso kutut manggung gek wong Jawa rung karuan do iso kabeh. Pangkur kowe wulon sukane ting Jlempah kene iki. Heeh. Lah iki Kyai Jepang kutut manggung lho, Lek. Sitok aneh meneh iki malah wong Jakarta kuwi. Piye? Aku ndadak studi banding ning Yunani, sing Jepang malah studi banding ning kene kok malah do cenanangan rono ya ngopo. Ha iya. Elok tenan. Sudah nggak pernah pulang di Jepang ya, Mbak? Barusan. Oh, barusan pulang. Januari ya. Oh, di sana sok tompo uyon-uyon enggak? Hah? Napa? Di sana sok peye uyon-uyon enggak? Mboten wonten. Mboten wonten ya. Ora ana kono wis dilodeh. Wis di apa? Lodeh. Uyon-uyon